Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk barokah wujud kita iku nak wis dosa iku wedi mek pangeran. Iku pangeran seneng. Ana wong kok nak bar dosa wedi pangeran seneng. Berarti kan dicek nyakoni pangeran wujud. Muga PKI kan ra wedi. Barokah kira PKI nak bar dosa. Wedi tok wis dadekno disepuro ora usah istighfar, syukur-syukur istighfar. Wedi tok wis dadekno. Mulane sebagian riwayat hadis Muslim iku nek ana kawulaku dosa, iku pokoke syaraté sita. Dekne ngerti annalahu rabban yaghfiru dzamba wa ya'khudhu bidzambi. Syaraté pokoke dekne pas dosa roh nek Allah iso nyiksa iso nyepuro. Iku ora tok wis dadekno disepuro. Mulane yo menawa takoki wong alim wis pokoke kula niku mbek istighfar ya biasa wae ya istighfar tapi gedhekno sedekah piye-piye. Kafarah ning Quran paling sering disebut itu sedekah. Meskipun istighfar ya penting. Misalnya ana wong atine elek diobati ra kena. Atine elek. Misalnya ana wong sebut ini fa amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akram. Wa amma idza mabtalahu faqadara 'ali rizqahu fa yaqulu rabbi ahan. Wong ana wong atine elek, nak seneng pangeran muni seneng, nak lagi anti ya anti. Dewe pangeran gimana? Kenapa ana wong sing atine elek? Kalla balla tukrimunal yatim. Mergo uripe ra tau mulyakno yatim. Wala tahaduna ala tu'amil miskin. Mergo uripe ra tau nggih gerakan piye carane sedekah nang miskin. Wa ta'kuluna turutha aqlama. Itu di situ enggak pernah diunsurkan kurang poso dalail mboten enten. Yo oke, Anda poso dalail oke, tapi kalau berkeyakinan hanya dalail sing iso madangno ati sing disebut Quran ikramul yatim. Jadi wali-wali di sewu jaze di antara ke nak mangan sebab sate. Saking dina iki seneng sate kudu mangan sate. Ojo mangan tempe mari ngenes, paham? Tapi nak mangan sate ngenes biaya dia. Ya macam-macam loh. Tapi pancen ngono ijazahnya ning ngono. Mulane nabi niku masyhur, nabi-nabi riyen masih umur-umure melarat, tetep dahare iku mewah. Nabi Ibrahim nak dahare kambing, Nabi Muhammad ya kambing. Nantikan sedekah senajan to sampile kambing. Lha jare munamuni melarat kok mangane jek napa? Ngombene ge susu. Ora nabi terus melarat ngombene teh pae ora ono hadise. Ketemu ngombene iku susu. Hasan Basri tau diamuk wong perkara iku. Ana wong utange akeh, nyuwun ijazah Mbah, cung istighfar. Wis bariku ana wong nek kepengin sekolah apik, jek ijazah istighfar. Sampai pirang-pirang di ijazah jawabe yo istighfar. Terus ketika Hasan Basri diprotes, "Mbah, masalahnya beda-beda kok ijazahnya namun istighfar." Maca iku. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Yursilis sama alaikum wa yumtitkum bi amwali wa banin. Nek kepengin donya akeh yo istighfar. Jadi ada juga ulama yang sangat-sangat istighfari kayak Hasan Basri. Tapi ada ulama yang sangat sosial kata Ibnu Abbas. Setiap pertanyaan itu dijawab dengan sosial. Ada ulama tasawuf, senengane noto ati. Yaitu ya sah saja ada ayat ilaman atau wa bi qalbin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi setan itu goblok. Nggih tak eling-eling ya, tak eling nomale. Setan itu ya goblok. Mergo perjanjian mbek pangeran mau ngitung ngarep, nguri, kiri kanan. Iku mau mimpeni aidihim, terus ngarep, nguri, semala atiyanahum mimpeni wa aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Terus pangeran ngendikan inna ibadi lasalaka alaihim sultan. Pangeran ngendikan sing kawulaku tenan. Sing kabeh sebab aku, nglakoni apa-apa sebab aku. Iku kowe ra iso nguwasa. Mbak Kanjeng Nabi dilawan tenan setan. So setan itu lara tenan, musa donga Sayyidul Istighfar lara tenan. Muga donga Sayyidul Istighfar iki apal tenan. Normale kaya ya apal, kan ora apal berarti sombong. Dosane akeh ora apal donga Sayyidul apa? Istighfar iku wong sombong. Justru dosane akeh wajib apal. Dadi nak nyorak-nyorak kudu disedhek. Wong nyorak-nyorak ora duwe apa? Donga Sayyidul Istighfar ngeten, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Piye-piye kula maksiat niku sebabe kula wujud Gusti. Muga ora wujud ya ora maksiat. Mulane kaya tolak tak niku kadung jenengan gawe resikone ana ya beling barang. Wong kadung ana. Wong kadung ana ya diutang barang wong kadung ana wae. Wa ana abduka. Terus napa tolak tani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ya mastata'tu. Kula nggih kepengin nepati janji jenengan nggih semampu kula. Abu ulaka bi ni'matika aliyya.
Sak kliru-klirune kula tetep beto nikmate jenengan. Yaiku nikmatul ijad. Barokah wujud kita nyekseni kekuasaane Allah. Termasuk barokah wujud kita iku nak wis dosa iku diwedi mek pangeran. Iku pangeran seneng. Ana wong kok nak berdosa wedi pangeran seneng. Berarti kan dicek nyakoni pangeran wujud. Muga PKI kan ra wedi. Barokah kira PKI nak berdosa. Wedi tok wis dadekno disepuro ora usah istighfar, syukur-syukur istighfar. Wedi tok wis dadekno. Mulane sebagian riwayat hadis Muslim iku nek ana kawula dosa, iku pokoke syaraté sito. Dekne ngerti annalahu rabban yaghfiru dzamba wa ya'khudhu bidzambi. Syaraté pokoke dekne pas dosa roh nek Allah iso nyiksa iso nyepuro. Iku tok wis dadekno disepuro. Ya syukur-syukur gelem istighfar. Tobat lah ora kudu istighfar. Ya kadang tobat yang medhit istighfar tok ora sedekah, padahal kadang dimari tampa pangeran niku. Sedekah. Ana aku rapati setuju no gerakan istighfar iku rada medhit biasane dadi wong. Lan wong alim iku rada aneh. Kula tadi bantah ti anggus jenengan mbek istighfar rapati cocok. Kowe ora rasane dadi wong alim kok tak omongi ngono. Kadang-kadang sing dimaksud istighfar teng Quran iku maknane tobat. Ana mukafir. Ana napa? Mukafir iku sing lebur dosa. Mulane ra ana critane ning Quran satu kesalahan kon istighfar iku jarang. Misale wong melanggar sumpah fakaffaratuhu it'amu asyarati masakin. Kon ngekeki mangan 10 wong miskin. Mergo nek istighfar tok iku ora ana untunge. Justru barokah kafarah iku salahe wong dadi barokah. Ana wong melanggar sumpah fakaffaratuhu it'amu asyarati masakin. Ngekeki mangan 10 wong miskin. Ana wong nyalai aturan haji. Fajazaa'um misluma qatala minan na'am yahkumu bihi dawa adlimikum hadiyam balikul Ka'bah. Dadi ana dam. Lah nek ora ana wong salah repot. Mulane cara Mbah Mun kaji ifrad mek tamattu apik tamattu. Cara Mbah Mun kaji ifrad kajine medhit mergo ora usah bayar dam. Nak kaji tamattu wong bayar dam. Saiki berapa ribu santri sing entuk barokah dam. Ngandhe ana spesialis dam. Jenenge napa dam. Panglima napa? Dam. Lah sampean kok ora sugih pitung wae tak critani. Kula nu ndek kanca kathah ngruwah yo ning Mekah. Niku sangu nu 200 juta. Ya biasanya utang kanca-kancane 10 juta ngono. Ya serai-rai ngono ya gayane kaji, tapi tak takok, "Ndak kowe kaji tenan mboten kok ngopakane fam tok tapi ora tau kaji." Jare mergo wedi kliru jare. Sangu 200 juta, misale wedhus iku mbok kulak ke Afrika, mbok kucing gedhe ya ora ros, pokoke wedhus niku regane iku mok 800-900. Didol mbek wong haji-haji senilai 2.200.000. Wah, itu berarti piro? 100% kan? Lah iku taruh saja sebagai badi misalnya 500.000. 500.000 nak ping wedhus 100. 50 juta nggih. 50 juta. Nak 200. 100 juta. Wah, ini ku akhlake elek kabeh niku. Kula nate diceritani ketua KPIH ini kisah nyata. Wah, niku senengane nelpon ketua KPIH. Mbah, mengki rombongane suka ana kula. Ketua KPIH bareng ndok Mekah ternyata dikakno wong liya. Wis ape dipapak wis ora sida. Karane ora ngekekno napa? Jamaah ini. Taruh saja misalnya ketua KPIH di 200 jamaah. Gus Afif di 200, Ki Mansur di 200, saya 600. Nak kecekel kabeh kan 500.000 pengen 600. Lah akhirnya Ki ini rada beling. Oke ya Pak Andi Biro. Silsilah wis panjang. Akhirnya Ki ini njaluk. Yo cara aku yo oleh wae mergawe kok ora oleh. Ndak iki cerita betapa barokah wong salah ngono, barokah wong salah. Nak cara Fatul Mu'in kan gak menangi wong mergawe dam. Dari Fatul Mu'in kaji ku apik ifrad. Mergo ifrad iku ora ana dam. Dam iku li Jabril Khalal, berarti nak ifrad ora ana halal. Tamattu iku elek, perkarane ana dam. Nek ana dam berarti ana halal cara pikirane Fatul Mu'in. Tapi nak cara bangun cara ulama sakniki sing temu kalah mesti tamattu. Aneh-aneh wae, kowe medhit dalil-dalilan jan perkarane wis barokah tamattu iku. Dan memang nyata sebagian sekarang orang ifrat itu mergo medhit, kaya wong istighfar mergo medhit kadang. Wis ngerti cerita-cerita ana Bahram Al-Majusi di sepuro dosane mergo sedekah ning yatim. Ya wis ngerti ana wong zina bolak-balik di sepuro dosane mergo sedekah. Tetep ae dekne milih jalur istighfar. Iki nak berlebihan mesti faktore medhit. Paham ya? Lah iya. Mulane yo menawa tak wong alim wis pokoke kula niku istighfar ya biasa wae ya istighfar tapi gedhekno sedekah piye-piye. Kafarah ning Quran paling sering disebut itu sedekah.
Meskipun istighfar ya penting. Ya delok salah apa ning Quran sebut. Sale mateni wong ya merdekakno budak. Mesti taruhane iku sosial sih. Mlebu swarga iku lewat dalan sing menanjak. Dawuhe pangeran falak tahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba. Sisi disebut fakku raqabah, merdekakno budak. Au it'amun fi yaumin dzi masghaba to ngekeki mangan wong liya. Yatiman dza makroba umtinan dza masroba. Sing disebut iku mesti sosial. Ya tapi ngomong sing seneng istighfar iku rapati wani dalil koyo kula. Meskipun kita tidak mungkin kan anti istighfar, tapi bahaya kalau berlebihan. Khawatir saya ada gerakan medit massal. Ono gerakan medit massal. Misalnya ono wong atine elek diobati ra kena. Atine elek. Misalnya ono wong sebut ini fa amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akram. Wa amma idza mabtalahu faqadara 'ali rizqahu fa yaqulu rabbi ana wong atine elek nek seneng pangeran muni seneng nek lagi anti ya anti. Dewe pangeran gimana? Kenapa ana wong sing atine elek? Kalla balla tukrimunal yatim. Mergo uripe ra tau mulyakno yatim. Wala tahaduna ala tu'amil miskin. Mergo uripe ra tau nggih gerakan piye carane sedekah nang miskin. Wa ta'kuluna turutha aqlama. Itu di situ enggak pernah diunsurkan kurang poso dalail mboten enten. Yo oke, Anda poso dalail oke, tapi kalau berkeyakinan hanya dalail yang sama madang noati biasa yang disebut Quran ikramul yatim. Nah dalail lain, tapi ya niat ibadah nu selesai. Tapi nak kepen padang ati syarat yang disebut Quran itu ikramul yatim. Kalla balla tukrimunal yatim. Nganti ana wong atine elek mergo kurang ikram ning cah yatim. Sekali lagi pendusta agama. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din wa fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Wala yakhuddu ala ta'amil miskin. Wong ninggal istighfar rong iso darani yukadzibu. Tapi nek agak sosial darani yukadzibu bid-din berdusta. Sehingga kita harus yakin istighfar ya penting, sosial ya penting. Cuma nek ana tren medhit kita yang kita kritik istighfar, nek ana tren apa? Nek ana tren medhit lho nggih. Paham. Tapi nek ana tren ati atos sing kita kritik yo sosial ke sosial itu sing nglakoni malah LSM. Biasa. Apa? LSM. Ya tapi apapun itu kita harus pokoknya agar Allah dawuh kita imani. Allah dawuh istighfar penting ya kita darani penting. Sosial penting kita darani apa? Penting. Ya dilakoni. Mesti dilakoni. Nah ini zakat ora usah ngenteni setahun wae rezeki sanggep ae sing 2,5% wae pangeran. Toh wae pangeran ora kudu bekakno wong liya, bojomu ya statuse fakir, awakmu dhewe fakir, anakmu ya fakir. Seneng pikirmu terus rak digo wong liya Gus kula piyambak ra cukup. Lho wong dikakno wong fakir. Yang terdekat ya diri Anda. Gampang agama itu gampang. Baru mangsamu piye agama. Yang napa? Terdekat. Mulane ana wong kere, hiburane iku sek, wong kere hiburane jimak bojone Ramadan jimak. Bareng kondo Nabi ya Rasulullah ahlaktu. Qal wa ma ahlakaka sing paling rusak. Kula niku rusak. Sing rusak apa? Kula niku waqatu imroati fi nahari Ramadan. Nabi, yo wis iso merdekakno budak mboten kanjeng Nabi. Yo nak ngono poso 2 wulan. Lho nembe 5 dina kecelakaan. Bukakan kula ora iso ngempet iku mergo ora kuat poso. Jadi ora kacau tenan. Lah yo nak poso sak wulane ra lulus apa meneh? 2 wulan. Kurang ajar tenan cek. Yo wis kakek mangan sida miskin. Kekno sinten? Kekno wong paling miskin. Lho temriku paling miskin kula. Repot. Tapi Nabi yo guyu tok. Mlebu kamar wis dikai macem-macem. Oh, kekno. Wis pangan dhewe. Dadi mulai dhisik kiai ngadepi wong fakir wis repot. Kunane kuno iku ngadepi wong fakir iku. Mbok getingi kesayangane Nabi. Mbok dukung wis kere kok jimak barang lho. Perkarane ra dihiburan wong sugih. Nak poso iso mlaku-mlaku numpak mobil, iso mlaku-mlaku Mas. Udah ra di kegiatan. Iris. Walane kira fakir kayak nong fakir. Wong fakir ku sapa? Ya sekeliling Anda. Sekeliling Anda ya bojo anak. Jadi nglawan setan ku gampang ya. Mulane ya kita tetap istighfar ya, tapi hati-hati gitu. Kira-kira dadekno masjid ya golek kafarah sing ora istighfar. Ya loro-lorone rampung istighfar iku gampang. Tiap salat sampean kan istighfar. Tiap salat ya Rabbil firli warham niku nggih istighfar. Bulan baleni bangkune pas iku ora hadir tapi iku mbok jiwa ya wis napa?
Istighfar. Muji wae warzuq ri. Para firli tenang ae. Mulane wong sombong. Kayak kebutuhan rezeki mbek istighfar iku dhuwur rezeki. Ajane kan kita lebih butuh magfirah napa? Allah. Paham ya, jadi setan itu gampang ngakalane, termasuk trik Ibnu Abbas wah nak salat iku ora cepet. Tapi ya tumak nina lho. Ben setan pegodo pas ngadeg wonge rukuk, pas rukuk wonge wis napa? Itidal, pas itidal sujud. Sujud wonge asalamualaikum waduh wis bar. Bariku mangan. Bar mangan eling pangeran syukur ya Allah kula entuk nikmate mangan. Wong kudune iso dadi wali iku pas mangan. Ora ana ibadah ndadekno gampang wali kaya wong mangan. Kepas mangan iku wong ketok nduk presiden mletene ngono iku nak ramangan kangkung lemes. Orang terkuat di dunia presiden Amerika nak ramangan lemes. Lah iya mletene ngono nak mangan kok lemes. Artinya orang pinter butuh makhluk sing ra akal. Kita katanya punya akal, tapi butuh makhluk sing ra duwe akal yaiku banyu ambek beras. Mestine dadekno tawadhu. Mulane ketika Imam Sa'roni, aku iku muka syafah iku sering nak pas mangan. Lho kula mboten sombong, kula nu nate ngalami kasafah nggih pas mangan. Karena tadi perasaane wong waras. Nah wong ra waras ora kena dadi hukum ya. Penghancur takabur paling gampang harusnya makan. Kowe mletemu ngono, alime ngono jare. Aku moh sowan wong iku. Mergo duwe gengsi. Aku moh dolan wong iku, kok mulya tak dolan isih. Tapi kita malah mbek makhluk sing ra diakal kowe golek kangkung ning sawah, golek banyu, golek beras. Justru kowe sowan ning beras. Paham ya? Paham ya? Artinya betapa lemahnya kita mletene ngono jebule sama. Kowe nak delok Barack Obama, delok presiden siapa saja. Nak delok sisi mangane terus delok lemah, cek lemah. Mletene ngono jebule nak ramangan lemes. Sekarang menjadikan Obama kuat tuh karena tentara Amerika apa karena makan? Tetap karena makan. Tentara bubar tolong dina Obama aja urip, nak ramangan. Mulane sirine, mulane Quran kudu diwaca wong alim. Kenapa Allah nyipati Nabi Isa iku mangan? Mal Masih ibnu Maryam illa rasul. Qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah. Kana yakulani ta'am. Iku doyan mangan. Isa iku doyan mangan. Wong sing alim tenan ngerti nafyul uluhiyah. Menafikan ketuhanan Isa paling gampang adalah mensifati dia makan. Tuhan sego artinya kudune wong pas mangan iku nak nabi dadi khase nabi, nak wali dadi khase. Lah sing mangane kakean dadi khase jamus kebo. Lah iku masalahe ngono iku, perkarane ning kono tok. Lho kula nu janggal ana wong sering mangan ora dadi wali iku mestine aneh. Tapi mangane di perasaan ngono iku. Ora tempe dipangan tangan kiri kerupuk mbek kopi. Bariku molo-molo kowe nak mangane wis baru mangan wis padha wae. Iku menungso ta kowe. Tapi iku kawulane pangeran, Pak. Wis gedhingi. Dadi kabeh wali dadi malane nggih. Kenapa Quran nyifati Nabi kadang sederhana? Karena sederhana ini justru menjadi derajat yang tinggi. Misalnya wama arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Wong golek dhuwit ning pasar yo ketok menusane justru apik. Ngilangi takabur. Wong ke utang ngemak, ape mlete piye wong. Padahal ciri khas iblis takabur, ciri utamane manusa iku tawadhu. Lah tawadhu asli kan gak iso kudu dipeksa. Barokah itu utang tawadhu, barokah IP ra cocok tawadhu, barokah macam-macam tawadhu. Maksud barokah IP ra di santri mari tawadhu. Ya sapek wae. Enggak riyen bapak sering dawuh kula, kowe rasa kepen di santri akeh, kadang tambah santri mari takabur. Ya, tapi sing ra di santri mari hasud, pancen angel urip. Wis biasa, mulane urip ora usah hukumi awakmu wis wong ra jelas, ora usah hukumi. Duwe santri kadang mari takabur, ra duwe marai hasud. Pangeran kon piye, mek kowe iku kon piye? Paham ya? Mulane pangeran milih wong di santri ku ya ora ngger wong dipilih. Perkarane kok kowe dipilih ku yo muni ku mah. Kelakuan kok ngono, lho. Dibojo ayu sombong, mameri wong liya, dibojo elek bengok-bengok. Akhire jalan keluare, dibojo kadang ketok ayu, ketok elek. Ketok ayune piye agar jarang ketemu ya ketok ayu, wajar asline elek. Terus angel kok kowe wis angel. Entak ijazah iki, kudune wong dadi wali iku pas mangan.
Mulane Nabi cerita hadis syafaat sing keramate ngono, ana sayyidul awwalin wal akhirin pas napa? Dahar. Mane kula niku nate kalami muka syafa meskipun sekian menit itu pas mangan. Karena tadi wong pas mangan kudune paling tawadhu. Jarene manusa nak ora cocok antar kiai moh aku sowan dhisik kok gengsi. Ora cocok wong moh marani sik. Tapi kadang wong mlaku beberapa kilo mau ape marung iku marani sapa? Marani makhluk sing ora duwe akal. Marani sego, marani kopi. Tapi tetep mlete lho yo sowan manusa ora gelem sing dakal kok sowan surat dakal. Surat dakal. Lha ngono, nek ora tau mikir ngono, mergo ora wali lha yo wong. Kok ono wong ora wali ku ya ana caraku. Paham ta? Lho ora usah tersinggung biasa wae, maksudnya biasa wae. Mung ilmu. Senengane kok cah wedok sensitif ono tersinggung kok aneh-aneh. Mau diterangno ilmu kok napa? Sensitif. Aneh-aneh. Mulane Nabi itu biasa, Quran nyifati Nabi mau dahar. Ajane kan aneh, Nabi terhormatnya gitu mau disifati doyan dahar. Karena yakula anit. Justru Nabi Isa dahar udah dadekno ora pangeran. Dadekno ora pangeran iku justru dadekno Allah bener-bener walam yakul lahu kufuwan. Sehingga ke pas mangan dadekno Gusti niat kula tawadhu. Bahwa kula ora pangeran. Kemudian nak sembok pangan diutangan, tambah tawadhu kan gitu. Sak piro kok utangan Gusti. Cek itane kula. Wah, iku kudune malah. Lah engko nek tawadhu tenan mantawa doa rafa'ahu. Wah, engko mesti suatu saat diangkat pangeran. Oh, ora wis utangan malah ra tawadhu. Malah protes mbek pangeran. Gusti kula kapan sugih Gusti urip kok ngene terus. Malah protes. Kere napa? Iki kula nu buktekno tenan. Kula nate maca teng kitab Al-Minanul Kubra. Al-Minanul Kubra karangan Imam Sa'roni. Iku dekne darani enggak ada ibadah yang setingkat salat kayak makan. Enggak ada ibadah setingkat salat kayak makan. Karena sama-sama munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kula cek. Kula ora pati percaya jan. Kok iso jan. Tapi kula cek teng Quran pancen ngoten. Misalnya Bani Israel. Bani Israel ketika diselamatkan dari Fir'aun. Iku istilah pangeran qad anjaynakum min aduwikum sak teruse terus wa anzalna alaikumul manna wassalwa terus kulu min thayyibati ma razaqna kulu mimma razaqnakum sak teruse kadang min thayyibati ada mimma yang intine terus mangan tapi mangan itu sekali keliru rungokno kowe ora usah tersinggung biasa kowe nak mangan tak keliru syukurem wala tadhu fihi fayahilla alaikum ghadabi kowe sekali tak keimangan kok lacut kowe berhak untuk murkaku jare pangeran. Fayakhilla alaikum wa ma yahlil alaihi ghadabi faqad ha. Wong sekali kena murkaku iku wis mesti jatuh jare pangeran. Dadi wong gampang jatuh ya pas mangan. Mana kita elingno, ono nek mangan iku diadab. Pokoke nek mangan dinikmati, minimal ke syukur. Nabi ku masyhur sekali dahar gak cocok ku ditinggal. Tapi ra tau komentar. Kok sekali komentar ke ngomentari ciptaane Allah, rezekine Allah. Esuk mangan tempe gak pas. Esuk awan-awan kok mangan sambel ra pas. Wah iku malah ra barawali ke. Nek ora cocok tinggal. Nak mangan iku kudu sing seneng. Kudu sing seneng tenan. Masyhur wali-wali dhisik ngomong kul matu jibuka nafsu wal bas mayu jibun nas masyhur. Wali-wali dhisik pepatah kul mayu jibuka nafsu. Kena mangan kudu sing mbok senengi. Nak nganggo pakaian sing wong liya seneng. Ora oleh subjektif. Ngono ora betul mbok gondro mbok kliwir sementing kowe apa seneng wong liya delok enek ora oleh. Dadi nak mangan sing mbok seneng. Jadi ku bangun nate cerita kula. Mbah Zubair bapak nang Mbah Zubair bapak. Bapak niku ober anggere esuk ngongkon cak dalem tuku tongkol, kadang tuku banten niku nyebut. Muga kuwatir dipangan ora sing di seneng. Jadi wali-wali di sewu jaze di antara ke nak mangan sebab seneng. Saking dina iki seneng sate kudu mangan sate. Ojo mangan tempe mari ngenes paham. Tapi nak mangan sate ngenes biaya ya. Ya macam-macam loh. Tapi pancen ngono ijazahe jan ngono. Mulane nabi niku masyhur, nabi-nabi riyen masih omon-omone melarat, tetep dahare iku mewah. Nabi Ibrahim nak dahare kambing, Nabi Muhammad ya kambing. Nantikan sedekah senajan to sampile kambing. Lha jare munamuni melarat kok mangane jek napa? Ngombene ge susu. Ora nabi terus melarat ngombene teh pae ora ono hadise. Tetep ngombene iku susu. Akit itu susu kering. Nabi nak ngelem awake cung nak wae aku ora usah sungkan kok koyo ambek raja wae. Inama anak ibnu imro'atin tak kulul kodit. Mau aku anak wong wedok sing mangane iku
Dedeng. Yo cara ning Jawa dedeng ku mewah to. Mewah, tapi Nabi ngislakno aku makne wedok sing mandi. Ada wong Arab ku mangan niku wis koyo selera sing melarat ya dar. Dadi eling-eling. Mestine wong ku gampang mukasafah iku pas dah. Mulane masyhur cerita botenan ora muga-muga ora tenan. Kula rodok ngaramno kepiting. Tapi ya biasa mangan kepiting kadung darurat. Ana kiai ku ngaramno kepiting. Jare cerita muga-muga ora tenan. Bareng ngaramno kepiting sowan Mbah Khalil Bangkalan pas dahar apa? Bingung kiai ini, apa melok mangan usungkan, melok mangan keyakinane. Bareng ada Mbah Khalil terus mangap. Cuk, aku sililitan, coba sililitku ini Mbah Khalil terkenal jahat. Mbah Khalil mangan santrine golek islilit sing mulute apa? Mbah Khalil bareng dibuka, ndelok kepiting do mlayu ning segara. Roh apa, Cung? Do mlayu, Mbah. Lah iya do mlayu. Dari tapakan aku benang ucul. Ya pancen ngono tenan ning alam mukasafah iku beras iku lomba-lomba donga kepengin dipangan wong apik. Sing pangan kowe menawa yo nangis tenan. Dadi kabeh. Dadi umpama iku normal, lagi-lagi umpama iku normal, wong mangan kudune wali. Ya wae mergo ana transaksi kana yakulane. Dan di antara nikmat Allah yang sering disebut Quran, nikmat Allah maringi mangan. Saya cek ya Quran ya. Ya bani Adam, khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Kowe nek ape salat sing maca. Terus 20. Ya bar salat wis mangan. Itu cara Imam Sa'roni tidak ada bedanya saat Anda usul pas salat dengan saat Anda usul pas mangan. Kau pas salat usulem dengan nada khauf, pas mangan usulem dengan nada syukur. Dan semuanya itu thariqani ilal jannah. Mulan cara aku aneh, wong sering mangan ra wali ku aneh cara kula. Kok tak delok sering mangan kok ora ono nur wali niku model opo. Kudune iku wali. Dengar sekian transaksi per lukmah lukaman per apa? Lukmah nggih per napa? Aku mar biasa maca Arab apa? Pas ngunyah niku 10-an 20 kudune tambah wali. Mau siji mesti sadar do ife nek mangan lemah. Nomor loro nambahi syukur. Namari tawaduk mau plus nak utang, tambah tawaduk. Jadi mestine mangan sing ra utangan, sing utangan wali sing utangan mergo tawaduke double-double. Siji tawaduk dhaif, nomor loro tawaduk wedi ditagih kan tambah. Iya kudune tambah seru lah tambah. Jadi dadi wali ku gampang, dadi kekasih pangeran ku. Delok teng cerita-cerita riyen-riyen. Wong koyok ngono majusi ngekeki mangan cahayate, ana wong bawiyah iku wong lacut. Ini hadis sahih, cara kasarane lonte. Bareng mulai ndelok asu. Contone ning kono ora kucing. Kabeh hadis sahih contone iku asu. Asu. Melet-melet terus pikirane dekne iki ngalami ngelak kaya aku. Dipekno banyu. Diombeni Allah matur nuwun. Terus malbu swarga. Untung Imam Syafi'i ngendikan jare waqiatul khar oleh dikiasno. Imam Syafi'i iku ya wah repot tenan. Cara Imam Syafi'i ning usul fikih waqiatul khar oleh dikiasno. Nek ana kejadian disebut Nabi ora oleh dikiasno. Mergo iku urusane pengen. Cara iso dikiasno, ngrumat asus sitok wis swarga meneh 5. Ora sampe wah ora-ora kok dikomentari, cara ora ape tak tiru. Lah ya cara hukume kias kan ngono kan. Nak ngrumat asus sitok wae ganjarane swarga apa meneh 5. Swarga gudeg. Wah, itu 100. Tapi cara meneh sampe iku waqiatul khal ora oleh dikiasno. Pokoknya pangeran pas iku kersane kepengin nyepuro. Itu kali Imam Ghazali jare ditampa pangeran mergo pas ngarang ana penane bek apa? Banyu tinta terus diombe laler. Ha terus kowe wis ora usah tahajud bendina ngrumat. Kok ana pelem. Mergo pikiran ngene. Pen sing paite mlebu swarga. Apa meneh tak sugoi pelem. Wah, yo repot apa niku. Imam Ghazali swargane duraku. Lah kok iso piye undekne nganggo pena tetep pahit ya. Iki pelem ora iso ngono, waqiatul khali ora iso di kias. Wah. Mane kias yo ono batas ya, ono kias yo ono apa? Dadi waqiatul khal manya kejadiane pas iku ngono, wis ngono ae ora usah napa. Mbok bakat jero-jero, paham ya. Cuma balik malih, semua cerita dihampuni dosa rata-rata gara-gara sosial. Maksudnya saya akan mengulang lagi, tidak semuanya berbentuk istighfar.
Ayo sing sering istighfar ayo kudu tobat. Mulane Dawi Rabi al-Adawi masur wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfaran butuh istighfar, kadang mergo mau butuh ngindari dhuwit. Kepen disepura tapi ra modal istighfar. Nah istighfar ngene iki butuh istighfar meneh. Mulane jare Rabi al-Adawi wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar. Kulo nggih bedino istighfar. Kulo ge sering mulai dalu ge istighfar, tapi ora suwe-suwe. Mergo agar apa istighfar mesti eling fakku rokobah au itamun fi yaumin di jangan terus takok bojo kula cek di beras cek di gula bagi-bagi ngamal dadi tak niati mulai iki bengi wong poso wajib nginepno niat momene sedekah mergo nak niate mulai dalu kan durasine luwih panjang kan mergo bengine wis napa iya tak ilmune tenan kula nu mesti dhewe aja 10.000 duwe 20.000 duwe 2.000 duwe. Dadi nek men ngamal yo gampang tak ilmune tenan. Yo ono sing tak enggo, dadi wis iso wae. Lah kowe dhek ilmune ora ono sibuk. Wes dasar wong kacau. Duwe ilmune ora iso nglakoni, nek duwe ora iso nglakoni, was malah elek-elek wong. Dadi paham ya. Kalau wong melane Quran iku mau iso diwaca wong alim. Disebut bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Kalau nak maca ayat iku nangis tenan iki. Nabi Isa kekasih pangeran, mau dikhitopi kana yakulan. Nabi Musa kekasih pangeran, sing dihitung nikmat itu, ya itu mau. Wa anzalna alaikumul manna wassalama. Itu tak paringi mana. Jadi Nabi Muhammad ya padha. Sing dieling-eling pangeran nikmat mat keu tak keimanan. Mergo mangan itu setingkat salat. Tak iso mengemas, iku mau mergo ning ayat dijejero ya bani Adam. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin terus wa qulu wasyrab. Lah kowe mlebune sing 200.000 pas. Pas ngerem wa qulu wasyrab pas kowe 100.000 ora 200.000 tapi 100.000. Ya kena innahu la yuhibbul musrifin. Lah iki ora wali kan. Loh. Dadi mlebu mayat sing innahu la yuhibbul musrifin. Nah iya ora alim kere mangane akeh tetep ora. Wali kudune nak kere mangane akeh tambah kemangan akeh terus ngantuk turu lah pas turu ora maksiat terus malah cepet dadi wali. Paham ya lho niki tenan ya. Mulane wong kudu nganggo guru. Kula nu ngrasakno tenan iki barokah mangan kula ngrasakno. Wis nemen, pancen nikmat tenan mangan. Cuma ngono jare nak nikmat carane kudu lesu banget. Terus ora usah lesu banget nang zaman akhir kuwi ijazahi ngono kok. Aneh-aneh kok. Aneh-aneh zaman akhir kuwi ijazahi mondok turu sing kepenak. Mangan sing kepenak. Maknane ku aja turu nak ra ngantuk banget. Ya aja mangan nak ra lesu. Aneh-aneh. Sawi iki ora usah ngono-ngononan wis. Mun kula nasah niku pun. Ya mana akhir semoga mangan penting syukur ngono ku aneh-aneh. Lesu banget malah bahaya yo. Zaman akhir kelaparan lesu banget malah santuke. Malah dosa tok. Malah apa? Dosa tok. Oh, yakin ya, nglawan setan itu gampang. Nglawan setan itu apa? Gampang. Mergo iso kok dhuwur, iso kok iso. Wa qala syaitanu la attakhidanna wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍ. Dia bil waswas ya, Quran setan wau nglawan wong mukmin iku kelawan apa? Waswas. Niki lho bentuk barokah Sahih Muslim niku kula niku ngaji niku kathah sanget Sahih Muslim ngantos samangke selain Imam Bukhari. Kanjeng Nabi nak ditakoki unik, jawabane unik. Ya Rasulullah, inna najidu fi anfusina ma yata'azzamu bihi ahaduna ayyatakallama. Kula niku menemukan dalam hati saya, dada saya, satu masalah sing kula niku mboten wani ngomong, mergo nemen ra pantese ya Rasulullah. Terus Nabi itu masih santai jawab, "Dzaka sarihul iman." Iku bukti kowe iman. Ternyata ini ekstrim. Gini ku setiap sahabat zaman itu ngalami begini. Hadhil jibal khalaqaha Allah, wa hadhil arda khalaqaha Allah, wa hadhis sama khalaqaha Allah. Faman khalaqaha. Iki langit digawe Allah, bumi digawe Allah. Lalu asal usule Allah iku piye? Itu apa ya? Terbersih terus ning hati. Sehingga mereka ndarani ma ya ta'azzamu ahaduna ayatakalam bi ora pantes Gusti ngene. Tapi Nabi tetep jawab, "Cek omong nopo?" Akhirnya setelah diomongno, jare Nabi guyu. Nabi jawab lucu Nabi. Dzaka sariful iman, ya berarti kecek sayang pangeran. Artinya orang begitu gak ridho nak Allah itu kalah atau Allah itu ada yang mendahului. Tapi setan tetap takut. Lalu sebelum Allah itu siapa? Terus dari Nabi, nak es ngono lereng.
Mana setan ngenteni kula kakuati kula anggere sumpek tak ajak ndelok TV, ada ndelok sinetron dalu-dalu ndelok berita. Kadang bojo kula protes. Kujinan wong alim sering ndelok sinetron. Ben setane ben ngenteni jare. Ini kan ngenteni apa ngridu atiku, cuma aku tak ndelok berita. Kadang ndelok berita spot yo. Bariku biasanya nek dalu niku kula ge sarimi. Nek ngantuk turu. Kan dinteni nek. Ini esuk ngopi kan kakuati. Dek nape godho iku nek jebule aku wis alur film lho delok. Kan kacau dek. Wah, dinteni kok malah mikir iku kan. Mulane mangane wong alim iku tasbih, turune wong alim tasbih. Mergo dekne nggih dari bedakane setan mau ape takok. Lalu sebelum Allah siapa? Mane kowe mangan kok jane niati nggih dari ku kena. Ya mulane. Aneh wong sering mangan rawali ku aneh. Ayo disebut naumul alim napa tasbih. Konjen nggih dari jare dak ya sebenarnya harus begitu. Cara kula ancen tenan. Tiang nganti jazab, nganti was-was berlebihan. Mergo dia tidak mau nikmati Allah Subhanahu wa taala. Misale wudu ada was-was. Wis yakin sing nyucikno kok Allah, pokoke wong ngutus basorai kira saya yakin banyune mustakmal ta ora mutlak ta ora. Lah masih mutlak nek ora ngersakno suci ya ora suci wae. Mbok sekali-kali mikir, ape wudu ana banyu, alhamdulillah ca ana banyu. Ora kok ning gunung kidul nek wis bareng disawarnane rai wah cek sehat ra iku kena banyu cek anyep. Alhamdulillah. Alhamdulillah malah setan kakuati. Iki piye ora mikir saurane malah men syukur ae. Mergo setan paling mangkel ana muni subhanallah be alhamdulillah. Iku kan masyhur. Nabi Idris iku penjahit. Tiap nglebokno dom muni bismillah. Tiap kasil mlebu muni alhamdulillah. Ku mangkel tenan. Dajal misale ke mangan bismillah mangan. Bariku sak 10-20 ngombe alhamdulillah. Oh setan wis kakuati. Awak seneng, manjan jarang mangan terus mangan. Pangeran seneng udah subhanallah. Alhamdulillah. Setan mangkel kok ora wali ku piye jajal. Kowe ora wali alasan apa coba? Kok iso nang ora wali alasan apa jajal? Kudune wali kabeh. Ngowo ancen asih kudune ngono. Allahu waliyul ladzina amanu, anggere wong iman kudune wali. Statusnya mesti yukhrijuhum minadz-dzulumat. Lah saiki kowe iman kok minan nuri ila dzulumat. Lha iki tak teliti, maksudnya ora asal ngomong. Lah aku tak delok sering mangan kok ora ono nur waline berarti. Tak ketara. Lho antar wali pro Kang, maksudnya tetep ngerti. Maksudnya ku mbok pira kadare tetep pro. Ya tetep ketara lah, tetep ketara. Ora usah wali sing papan atas kok Abdul Qadir ora kebayang lho. Sing biasa-biasa wae. Sing wali-wali ya akreditasi CC lah. Tapi kan urung mlebu gara-gara apa lho? Mangan pertama wis protes mbek bojo. Esuk-esuk pasakno ngene ora pas. Wis iktirad tok. Ambek Allah iktirad mbek bojo. Iktirad. Bareng mangan ambek berutu. Wong pakane ngene gak ngregani bojo. Kere awali yo ngono iku setan ngono. Fakir setan ya iku. Wis sekali-kali dadi wali susah opo. Ora cocok ditinggal. Paham ya? Nek cocok mangan bismillah, nek cocok alhamdulillah. Ora cocok ditinggal. Aneh, wong parek pangeran iki mulane. Nabi wis disifati illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil nas. Lah soal kok kumpul wong mesti wajah napa, Dokum? Libatin fitnah. Mesti wong kumpul wong mesti ono fitnah, nek kumpul bojo mesti salah paham. Wong ayu suwe ketok elek. Misalnya biasa ramah sebenarnya dadi gak ramah, mesti fitnah iku biasa. Nah ketika aku dikandani pangeran, nak ikut jadi fitnah, bojo ngamuk sesuai teori yang saya yakini. Kan bagus. Berarti saya peneliti ulung, semua teori pas. Oh? Pas. Kowe yakin, nak kowe ada duit bojomu ngamuk. Ternyata ngamuk tenan, teori saya pas. Kudune syukur malah kaget. Lha nek kowe ora di duit ngamuk aku. Lho ilmu Anda sendiri mengatakan pantas yang lanang ra di duit iku ngamuk. Berarti semua yang terjadi sesuai ilmu Anda. Mosok penelitiannya bener kok kecewa. Kok aneh. Jadi mestinya bangga. Soalnya kan yang keluarga melarat disingkir keluarga. Setelah dia teori ngono, nak wong melarat itu rata-rata disingkir. Bapak aku melarat di sia-sia. Lo mah mestinya kudu syukur. Gusti, oke kalau melarat. Tapi saya ini peneliti ulum. Mergo penelitian saya benar. Malah aneh tuh nak wong melarat nyanyi wong sugih. Wah, malah dadi berita di Amerika tuh. Ada berita wong melarat nyanyi.
Pangeran nu gawe donya sesuai sunatullah sing umum ya sugih ya melarat. Yo ora dite karepe melarat yo. Nah tak senengi Imam Syafi'i. Kulo gak ada kitab Diwanus Syafi'i. Dikandani. Mbah tiyang sing sering sowan jenengan, anak sowan jenengan dilo. Niku nak bar ngrasani jenengan ngene-ngene. Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Kok iso ya? Wah, berarti aku cek wibawa. Lah kok saged? Lah ning arepku rawani. Dadi dene oleh nagapi tenang ya. Wong iku niat provokasi Imam Syafi'i. Ben Imam Syafi'i ora percaya wong iku ngono. Berarti aku iku cek wibawa. Wong iku ya cek apik, cek duwe wedi, Bang. Mergo nyatane nek ning arepku gak wani. Kok penak. Dadi uripku sing fresh biasa. Men ana wong ngarepem tok wedi nek ning jaba krasani berarti ki cek. Bojo yo ngono ngarepem gangge. Bareng kowe ra ana jebule utang tangga macam-macam gak sesuai fatwa Anda. Berarti kowe duwe wibawa. Mulane nak salah kerakon malah diamu. Nak ngono kok aku sik lho wibawa jek ra gelem. Iya sampe kodas. Tangan lah kok penak. Iku mas, kode ini tiga dari guru ini termasuk Sufyan apa? As-Sauri. Iku masyhur. Saire Imam Syafi'i. Anna suka syauqi, menungso iku koyo apa jenenge? Syauqen niku ri. Masyhur. Dadi zuhrun idza nadhuru, syauqun idza lamisu. Menungso iku koyo bunga mawar. Nek mbok delok kok adoh iku kembang, tapi nek mbok cekel iku ana rine. Delok wong ayu anggere gak kenal ketok indah. Wis kenal roh asline. Oke delok kiai ning desa. Kira kenal kiai ning desa salat ning langgar dhewean ngentuk kentong dhewe, komat-komat dhewe salat. Delok padha sakake. Tapi bareng kowe wis kenal akrab, oh jebule yen sombong, mau njuk tulung wong. Wonge jebule kuper, napa? Kowe delok padha ana kiai langgar penceng, kira kenal. Adan-adan dhewe, komat-komat dhewe bariku salat mulai. Delok padha sakake ya Allah, wong kene cek nakali, ngono ora ono sing ngurusi. Si bareng guys kenal, mbah kok piyambak, gak dewe piye, mungkin ini ku fasik kabeh, dijak apik ra gelem. Bareng kenal, oh jebule wonge kuper. Jadi jenab Jerman Syafi'i melane ki nak kepen sapi husnudzon be wong kok delok kembang. Mawar wis delok ngono. Mawar kok prekes yo kena apa? Mana aku masuk jaya rasa nak buat sewani perkara ini. Aku ada sering sewan. Aku apa ngerasa mawar tapi. Kecuali aku panjang yo diperkes orang jadi nopo. Ri, yo sering sewan aku lah. Cek potensi jadi ri gak usah. Ada repot kafe. Mari nopo. Repot. Ibu Imam Syafi'i. Karena zaman itu fitnah sudah besar. Imam Syafi'i itu menangi periode mihnah. Periode mihnah ujian. Ya tapi itu seperti itu. Ya tapi itu ya normal gak ada yang salah. Menjen pangeran desain dunia wis normal. Mawar itu diparingi ri pangeran go jogo. Koyok tawon itu ana madune tapi ya diga entuk. Jadi itu normal. Justru barang baik harus dilindungi. Sing nglindungi ya rini. Mana wong alim kudu keramat. Wong alim kudu duwe racun jare imam-imam wong alim dadane awake kudu diracun. Dadi iso malati bareng wong alim ora malati ora ono sing jaga. Mulane Dewi Said Muhammad ngutip Dewi Imam Nawawi analuhumal ulama masmumah. Angger daging wong alim mesti diracun, wong macam-macam mesti kualat. Senajan ora niat malati. Mergo iku carane pangeran jaga kehormatane wong alim. Ya padha tiap bunga sing indah mesti ana ri. Nah kecuali bunga bangkai ora ana rine. Tapi ya bunga napa? Bangkai ngono sunah pangeran ngono. Ora gelem nang ngono. Kowe nek di kebon kurma sing apik mesti dipager. Pager sing apik nganggo masa pager nganggo bantal aneh-aneh. Pangeran gawe ri wis tujuane ya ono kabeh gawe pangeran mesti manfaat. Lah kowe nak ngono setan ra roh meneh, bingung meneh. Kok bener terus carane mikir lha iku bingung. Ya mulai bar ngaji iki dina Rebo mung sura-sura ya Muharram. Tahun jadi wali jalur makan. Oh. Jadi ijazah jadi wali jalur makan. Enak toh? Tapi kok mulai bareng masane bojomu ora cocok. Sego iki disugono. Oh, ora bakat wali ya. Ora bakat wali. Ya termasuk mangan hikmah ngilangi was-was. Nggih ngilangi napa? Mergo setan ape godho kowe tentang sedurunge Allah sapa malah mbok tinggal mangan. Iku jare dawuh Nabi kon nglereni.
Ya nek ana was-was bergejolak ngono suarane. Seneng ndelok TV. Penting aja ndelok undang dutane. Oh malah ora sida was-was malah ra karu-karuan. Wala uman yanahum lan yektine bakal ngakeki angen-angen ingsun hum ing Bani Adam. Manane ulki tegese numibano ingsun fi qulubihim ing dalam atine Bani Adam tak tumibano tak kei pikiran tulal hayati ing suwene urip. Wa alla ba'sa lan ora ana ba'si mujud wala hisab lan ana hisab mujud. Iki tiyang kafir Mekah. Mergo nak perasaane tiyang Yahudi mboten, dene mati langsung swarga. Ya mati langsung napa? Swarga. Wala amurannahum lan yang bakal merintahno ingsun ing Bani Adam falibat dikunna mongko bakal ngetok sapa Bani Adam yaktokna tegese ngetok sapa Bani Adam azanal an'am ing pira-pira kupinge kewan. Maksudnya kewan diketok nggo tanda. Tapi niate wae elek. Waqat fa'alan teman-teman utawa waqat fa'ala. Utawa waqat fi'lan teman-teman dilakoni apa dalika apa mengkono-mengkono napa tabkit lho. Napa ngetok napa qatu adanil an'am bil bahairi ana ing kewan-kewan bakhirah, kewan sing ape diperuntukno ning Ka'bah ning berhala nariyen. Iku ditandai. Iki digunting kados jaran kuno-kuno digunting ditandai niku mboten angsal mestine. Mergo termasuk ngrubah kejadian sing diciptakno napa Allah. Wala amrunahum lan bakal merentano ingsun hum ing Bani Adam. Fala yughayiruna moko bakal ngrubah sapa Bani Adam khalqallah ing khalqallah. Ora usah di mana niki Imam Suyuti maknane dinahu tegese agamane Allah. Oleh dirubah bil kufri lan kekafiran. Wa ihlalima lan ngalalo perkara harama ingkang ngaramno sapa Allah. Wa tahrimima lan ngaramno perkara ahalla kang ngalalno sapa Allah. Jadi barang halal jadi haram, haram jadi halal. Niku ciri utama godaane setan. Ini wow. Gara-gara kebutuhan demokrasi wong kudu kono ngakoni non muslim iku ya repot. Mok gara-gara kebutuhan apa? Demokrasi. Iku ya repot. Sepira sampe melok-melok. Niku ora debat, padha goblok. Kulo nu sering tak SMS, mau perkara surat Maidah ayat piro? 51. SMS tak bales sih. Kowe takok iku bukti percaya. Wong barang jelas kok apa? Iku zaman Sayyidina Umar duka. Sayyidina Umar zaman dadi khalifah niku mesti nyurati teng khalifah teng ngene Amir gubernur terus. Kowe nak nggih keputusan, nak barang iku ana ning Quran fala tasal anhu ahadan. Kulo cek eling ta kene. Nggih kula balen malih nek nggih keputusan. Kok ana ning Quran fala tasal anhu ahadan. Kamu ndak boleh konfirmasi ulang, ndak boleh tanya pada siapa. Kowe takok wis ngenyek Quran, wong jelas ngono kok mbok takok. Tapi jika tidak ada di Quran dan Sunnah, kamu baru cari an-nadhir bin nadhir, ilhaqun nadhir bin nadhir. Yang mirip padakno mbek sing mirip. Mergo niki penting kula terangaken. Saiki wong Islam nganti kacau ning ngene iku mergo rapal Quran di antara sebab. Nak rapal Quran resikone kowe rapal mansus. Niki kritik pada ulama sesama ulama, kira usah melok-melok kualat. Resikonya tidak hafal itu tidak tahu mansus. Enggak tahu apa? Mansus. Mansus itu layak balu takwil, tidak bisa ditakwil. Misalnya saya, ini tak contohnya. Saya misalnya hafal Quran. Terus kemudian ada orang tanya, "Gus, carane padang ati piye?" Pasti saya spontan itu ingat kalla balatu kriminal yatim. Karena ayat ini menjawab tentang orang sing atine elek. Sampai ngomentari Allah Rabbi akroman kadang muni Rabbi. Dan Allah merumuskan itu sebabnya kalla balatu kriminal yatim. Kalau saya ditanya, Gus carane mlebu swarga piye? Mesti spontan saya ingat falak tahamal aku wa ma adroka malak mesti fakku rokok. Wit amun biyamin dimas. Mansus. Meskipun dalam banyak tempo mungkin saya juga jawab istighfar. Mergo istighfar juga solusi. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama alaikum. Mulane Hasan Basri tau diamuk wong perkara iku. Ana wong utange akeh, nyuwun ijazah, Mbah, cung istighfar. Wis bariku ana wong nek kepengin sekolah apik, dhek ijazah istighfar. Sampai wong pirang-pirang dhek ijazah jawabe yo istighfar. Terus ketika Hasan Basri diprotes, Mbah, masalahnya beda-beda kok ijazahnya namung istighfar. Maca iku. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar yursilis sama alaikum wa yumtitkum bi amwali wa banin. Nek kepengin donya akeh yo istighfar. Jadi ada juga ulama yang sangat-sangat istighfari kayak Hasan Basri.
Tapi ada ulama yang sangat sosial, kata Ibnu Abbas. Setiap pertanyaan itu dijawab dengan sosial. Ada ulama tasawuf, senengane noto ati. Ya itu ya sah saja. Ada ayat ilaman atau wah biqalbin salim. Itu mansus. Saya ulang lagi itu mansus. Itu mansus. Kemudian saya misalnya jadi intelektual yang tidak hafal Quran. Kemudian ada orang punya masalah. Ke saya itu dengan istri sering bentrok gini-gini. Karena saya sok intelek mesti rumusnya. Mungkin Anda tidak nyukupi secara ekonomi. Mungkin kebutuhan Anda tidak tercukupi. Pasti rumusnya secara intelektual juga. Dan kebetulan sing takok ya gendeng pisan. Iya kayaknya perkara iku. Udah akhirnya gendeng ketemu gendeng. Gak tahu ana pangeran itu. Gak tahu. Tapi kalau wong-wong ahlullah nggih. Ahlul Quran ahlullah pasti di antara sebabnya konflik suami istri itu memang ada ik itu bisa sihir, bisa tenun. Bisa kekuatan setan karena ciri utama setan itu faya ta'alamuna napa mayufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Jadi di antara yang dipelajari Harut Marut faya ta'alamuna min huma iku mayufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Jadi kunane kuno di antara kekuatan santet atau sihir itu memisahkan orang dan istrinya, pasangannya. Makanya kita mikir meskipun tolak sah ya dan kita ditakdir tolak juga sah siapapun yang ngalami sah. Manjan pangeran ngersakno seperti itu. Tapi jangan semuanya dirumuskan ekonomi. Karena kalau menurut Quran itu sederhana, tolak ya sederhana, urip ya sederhana. Mudawe pangeran orang tolak itu lucu. Cara pangeran itu istilahnya tolak itu wa iya tafarraqa malah yuhnillahu kullam bisa. Pegatan Allah ben bentuk padha apike jadi. Jadi wa iya tafarraqa umpama zaud bisa terpaksa pisah, yuhni moko nyemugihno sapa Allah kullam min saat. Dadi sing lanang glalan untuk bojo luwe apik, sing wedok untuk bojo luwe apik mlete jebule ketak peget entuk sapa? Jebule sing lanang untuk luwe ayu, sing wedok untuk luwe ngrezekeni. Wes padha ra sido engkeke kan? Jebule untuk kowe iku uji coba kan ngono terus. Nah, itu mungkin cara Quran istilahno. Andai kan Anda hafal Quran, maka melihat cerai pun bisa-bisa cerai itu mlebu ayat wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati wa kana wasi'an. Hakim cara Allah enggak masalah, Allah wasi'. Ini baru kayak hafal Quran mansus. Meskipun kita juga hafal abghadut halal ilawo atau lah kita hafal. Kalau terus hafal aku hafal. Tapi aku ora usah mbok warai. Aku hafal sekian aja tentang tolak dan sebagian tolak dikomentari Allah wa iya tafarraqa yughnillahu. Kan ya akeh wong pegatan malah dadi apike. Sing wedok bareng untuk bojo kedua men ngomong aku jeng untuk bojo iki opo-opo gampang. Rezeki. Sing lanang kepen dikenang jebule. Sing lanang ya ngono, jentuk bojo iki alhamdulillah nrima tapi ra koyo sing dhisik. Lah nek ngono tenan yo kodak, jangan-jangan kowe masalahe ngono iku. Tapi rasa jajal lho ya. Ora boleh jajal, seneng aku kok jajal. Oh jajal, paham yo, ora mau jajal. Santos sangi sore tenan malah. Artinya gini loh, baru kayak apal, kamu tahu sekian mansus tentang konteks sosial apa saja, termasuk tentang pegatan bisa saja. Anda masuk ayat itu wa iya tafarraqa yughnillahu kullam. Iku kan koyo Kanjeng Nabi ketika garwane mulai wani dalam banyak hal ya garwane Nabi ya menungso. Oke ya Rasulullah kita melarat dulu ketika Anda belum sugih. Saiki sugih awak dhewe kudu gaya orang kaya dari garwa-garwane. Nabi didhawuhi ngono malah apa fata'alaina ummatikunna wa usarrikunna sarohan jamun. In kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha. Wis fata'alaina take tapi ummatikunna wa usarrikunna sarohan jamun. Wes, ewa semono diterusno ning sebagian ayat tolak. Asa rabbuhu in talaqakunna ayyudilahu azwajan khairam minkunna. Kowe ada macam-macam mbek Nabi. Iso wae kowe dipegat terus Nabi diganti oleh Allah zaujan sing khairam minkunna. Kita tidak pernah tahu. Mulane kira Nabi nek mati ae, ora usah sok suci wedi pegatan terus biasa. Ada itu ngomong-ngomong kawin iki abadi fikire wong pancen. Ora wis menengahi biasa ae maksudnya. Mbek bojo wis biasa standar ae wong lanang nyukupi biasa. Ya sing syukur tapi. Kesyukur alamat apik. Tapi kamu jangan pernah terus hanya mau apal abwadul hatal ilallah atolak. Sehingga kowe nek ana pegatan terus suudon iso wae wong iki mlebu ayat wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'at. Ketika jadi pisah malah sama-sama dikasih kejembar. Contohnya ngono akeh to ora? Oh wah. Tapi contoh tambah kocar-kacir. Ya, keman kira usah jajal karena iki gambling, napa? Gambling, judi nasib.
Tapi apapun itu, di antara kekuatan di luar kita, itu ada kekuatan sing yufarriqu nabi bainal mar'i wa zawji yang memisahkan. Lho, tenan, kula niku setiap ada masalah dengan istri, kula niku sering sholat, kadang istighfar, kadang usul ning pangeran gara-gara itu tadi. Saya tidak pernah tahu asal usulnya gimana. Sing mesti kula ngertos Gusti niki kersane jenengan. Umpama terpaksa ana sebab pantese ya setan. Tapi setan wis wae enak ke setan iki ana napa? Tapi setan lemah Gusti. Kudune pantese ya kalah. Jadi kalau nak donga wis ngono tok. Rekayasane setan niku lemah. Lemah iku kudune ya pantese kalah. Dieling-eling ya. Dadi kowe kudu yakin innaka tasyaiton ikana napa. Setan itu lemah. Buktine kita ditinggal Kanjeng Nabi, ditinggal Abu Bakar, ditinggal Sayyidina Umar. Islam yo mlaku nganti saiki. Umpama setan dijaya kudune Islam wis iso diakhiri sausé Kanjeng Nabi Muhammad kapundhut. Nyatane setan ora iso ngakhiri Islam, malah akeh wong Islam. Berarti kegagalan ini kan ya akeh. Jadi kali-kali ndelok setan itu cemen. Wah, wong salat kok akeh. Berarti tingkat kegagalan setan tinggi. Paham? Gue sekali-kali nganggap setan, kan kalau sering tanya wong-wong. Gus dari jenengan itu Palestina hebat-hebat apa nih? Nyatane iso ngalahno Israel. Walau kowe pancen pikiran setan. Sekali-kali mikir nyatane Israel mulai dhisik nganti saiki ya iso ngalahno Palestina. Jeneng tetep Israel. Senengane muji Israel, ra iso dikalahno Palestina. Wes sekali-kali diwale, nyatane Israel nganti dhisik ya ora iso ngilangno Palestina. Kayak kowe misale donga ora mandi bukti melarat mulai kawin nganti saiki. Lho iku bukti wong bandel wong kuat. Melarat ngene ya ono ora pedhot. Wah iku bahane khusus. Bahane napa? Khusus. Tangguh ya tangguh. Wes sekali-kali ngelempong susah apa? Mergo setan niku apa? Lemah. Inna kaita syaitani napa kana dhaifa. Kok setan itu lemah sekali. Mane ketika Nabi aku suatu saat meninggal, tapi aku cek ninggal barang sitok. Kan ada dua aman kata Nabi, ada dua aman, dua protektif, dua hal yang bisa menjaga kamu. Satu saya kata Nabi, dua istighfar. Satu saya, dua istighfar. Ketika saya nanti sudah ketemu Allah, masih ada satu yaitu istighfar. Kalau Allah dawuh wa ma kana wa yu'adzibahum wa wa ma kana wa mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan menyiksa umat yang di situ ada Nabi. Oke, Nabi sekarang enggak ada. Tapi masih ada aman yang satu, wa hum yastaghfirun. Dan Allah juga tidak menyiksa kalau mereka mau melakukan istighfar. Cuma tadi istighfar kalau maknanya ulama ndak harus sehotnya itu astaghfirullah. Istighfar maknanya sesuatu sing dadekno kowe di sepuro. Lah manane istighfar kan kowe njaluk sepuro. Lah njaluk sepuro kadang Allah nyaratno ke tak sepuro dong syaratnya bayar kafarah. Misalnya dalam bab sumpah mengke mangan wong 10 miskin. Dalam hal tetanggan kowe kudu ngapi. Jadi maknane yastaghfir kan kowe njaluk sepuro. Njaluk sepuro kalau majikane mensyaratkan sesuatu yang sosial ya kita sosial. Kowe ra iso misale jima bojo romantun terus istighfar ping 100 ra iso solusine ya kudu merdeka anak budak untuk macam-macam. Kalau disebut Nabi kan rata-rata sosial. Meskipun di antara istighfar tentu kalimat astaghfirullah itu kita sepakat. Tapi kamu jangan hanya mengatakan itu tidak bisa. Ayatnya jelas. Fakku rokobah au it'amun fi yaumin di masjid. Terus nih surat nopo kesini. Sumaka namnaladina amanu wa tawassaw bis sabri wa tawassaw bil marhamah. Di antara aturan orang benar itu wa tawassaw bil marhamah. Orang harus sering wasiat kasih sayang. Itu lagi ashabul maimana. Dan itu hadis sahih ketika Nabi menjelaskan irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Enggak semuanya solusinya istighfar. Pero cah cilik sakake, mau termasuk hadis mau asu sakake. Cuma masalah Imam Syafi'i khusus asu darani ku waqiatul khal. Cara oleh dikiasno aku tuku asu akeh. Ngombeni asu sitok wae. Suwarga apa meneh akeh. Padahal wong ku ngombene arang-arang. Arang-arang pisan tok apa meneh golek. Nganti asune gedut wae tambah suwarga. Ya iso ngono. Wah, enggak usah. Oh. Terus lihat. Kalau penerjemah. Wono dadi sampean anut kula. Terus napa? Muslihun, mustaghfirun, yastaghfirun. Islah niku maknane ngapiki wong liya. Ngapiki tatanan. Mau misale mau ana hadis wae apa ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wong sing diwelasi pangeran
Masuk apa wae. Ya apa wae dinalar kira-kira iku arahe melasu. Misale iki gede diundang wong cilik ya teko saate wong cilik. Ya kadang-kadang ra teko. Mengko nek acara cilik iki gede teko sing cilik ora apa? Ora payu. Ojo kok teko terus alasane saate wong cilik. Lho ya akhire malah sing liya ora payu aneh-aneh. Wong kudu ijtihad enak wae. Wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah dinahu. Wa man desapan wong yatakhid ngalap sapa man asyetana ing setan waliya. Ing dialap dadi pemimpin to dadi kekasih. Ya tawallahu maknane ngangkat kekasih sapa wong ing setan. Wa yuti'u lan nurut sapa man ing setan. Nganggep wong sing ora iman iku luwih kuat, luwih layak timbang sing iman. Iku termasuk nganggep setan sebagai pemimpin min dunillah sayang liyane Allah liyane Allah. Faqat khosir. Wong teman-teman tuna sapa man khusronan kelan tuna mubinan kang jelas, bayinan dikese kang jelas. Lima sirihi krana dadine wong ilanari maring neraka al-mu'abbad dadi kang den langgengno alih ing atase iman. Ya lara tenan, ben neraka selawase lara tenan. Ya itu humbayuman. Ya itu jajeni utawa janji sapa setan ing wong akeh tulal umri ing suwene umur. Wa yumani lan maring angen-angen sapa setan him ing Bani Adam. Diangen-angen nailal amal ing iso entuk pira-pira sing diangen-angen fidunya ing dalem dunya. Wa alla basalan ora ana ba'as kumujud wala jazalan ora ana piwalas kumujud. Ini jare tiyang musyrik Mekah. Mulane penting ngaji. Kalau Quran ngritik kafir Mekah itu sak sifatnya ya tentang kafir Mekah. Karena kalau orang Yahudi tidak pernah punya perasaan wa alla ba'sa wala jazaa, tapi mereka perasaannya apa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Sehingga perasaan mereka kalaupun mati langsung mlebu swarga. Mereka mengatakan wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Makanya kritik saya pada fikih. Kadang fikih itu di bab nikah. Di bab nikah itu ahli kitab dan musyrikah itu dibedakan. Kalau ahli kitab kitabiah boleh dinikah, kalau musyrikah tidak, itu bagus sekali. Tapi nanti kalau di bab ilmu kalam itu semua milah selain Islam dianggap millatin wahidah. Yahudi, Nasrani, kafir Mekah, musyrik Mekah dianggap satu. Itu kita harus nggak cocok. Kita harus mengkritik. Meskipun kita bukan karena kita merasa ulama, kita kalau seperti ini ngikuti jalur ulama tafsir karena lebih spesialis, lebih apa? Spesialis. Ulama tafsir dalam ini menurut saya lebih benar. Ketika Allah mensifati orang kafir Mekah, tentu mereka diantara khasnya wa ala ba'sa wa la jazaa, karena dari awal orang kafir Mekah tidak meyakini ada ba's, ada jaza. Tapi kalau kafirnya kafir Yahudi Nasrani, malah mereka dengan sombongnya meyakini surga itu milik mereka. Berarti bagi mereka ada jaza, cuma yang menguntungkan mereka. Paham sih kalau maksudnya? Makanya wa alla ba'sa wa la jaza ini masih sifat tentang musyrik Mekah, bukan tentang kafir ahli kita. Memang kita paling kesulitan. Lalu kalau anggar sidang tafsir paling sulit itu nyifati itu. Ini kafir yang mana? Ketika nyebut kafir itu kafir yang mana? Apalagi di surat Bayyinah itu jelas. Cara kaidah nahwu kan al-atfu yaqtadi taghayyur, kalau ada ataf pasti orangnya beda. Misalnya jaa zaidun wa zaidun. Meskipun namanya kembar, misalnya jaa zaidun wa zaidun, pasti zaid pertama bukan zaid kedua, karena kalau ada ataf pasti orangnya berbeda. Apalagi jaa zaidun wa amrun. Andai kan jaa zaidun wa zaidun berarti zaid pertama bukan zaid kedua. Nah sekarang lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Pasti musyrikin tidak ahli kitab karena al-atfu yaqtadi taghayyur. Sama-sama kafir, ada kategori ahli kitab, ada kategori musyrik. Paham ya? Dan itu memang kita harus punya keyakinan gitu. Makanya kita kalau berdebat, lalu parah meneh nak sing ora Yahudi ora Nasrani. Kaya Tionghoa ngono iku malah ra jelas. Mulane kula bareng debat. Ayo mantan ketua Ansor atau ngaji, komentar tentang ayat Yahudi Nasrani. Lho aku gak Yahudi gak Nasrani. Lu elek. Jadi fataktil akbahu anwa isyirki. Taktil itu tidak beragama, itu akbahu anwa isyirki. Loh, kita harus ngomong, ya. Kita harus ngomong itu parah. Mulane jarene Fathul Bari, jarene Ibnu Hajar, Imam Qasqalani sinyarai Bukhari. Kenapa al-mu'attilah, orang yang tidak bertuhan tidak dikritik Quran, yang dikritik Quran kok Yahudi, Nasrani, sama musyrik Mekah yang punya Tuhan, meskipun batu kan punya apa? Tuhan. Katanya karena enggak kebayang ada kegoblokan sing sampai taktil. Fataktil abahu
anwa isyirki. Taktil itu kayak orang komunis itu jenis ateis ya. Taktil mu'attilah, tidak Tuhan, tidak sama sekali. Global ini pentingnya ngaji. Sama harus tegas. Karena ini penting. Misalnya tentang ahli kitab, jelas ada ayat misalnya yas'alunaka madza ukhilla lahum qul ukhilla lakumut thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukal saat terus niku lho wa ta'amul ladzina utul kitaba khilul lakum wa ta'amukum khilul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Ada kemungkinan orang Islam Muslim menikahi kafirah kitabiah. Kemungkinan oke. Prakteknya kita tidak tahu karena syaratnya fatul mu'in ngono mau sing padha ra isane mau. Allah yu lama dukhulu awali abaiha fi dzalika din badal bisa bohong. Semua ora paham, terangno ora paham, bulet. Tapi apapun itu ada kemungkinan kitabiah khalisah itu halal. Bandingkan dengan orang musyrikah. Jelas wala tangkihul musyrikati hatta yu'min wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. Jadi jelas kalau ini kelihatan status hukumnya beda, dalam nikah ya beda, dalam muamalah beda, dzabaihnya yang disembelih juga beda. Kita itu makanya kalau napa jenenge kula keyakinan kula niku kados Zakaria Al-Ansori pokoknya kafir itu. Nah, kecuali dalam bab kepemimpinan. Bab kepemimpinan itu Allah tidak hanya mengatakan la tattakhidul yahuda wan nasara auliya sing al-Maidah 51 itu enggak. Sebagian ayat itu asal min dunil mukminin. La yattakhidul mu'minuna al-kafirina auliya min dunil mukminin. Jadi itu kan jelas, siapapun asal namanya kafir. Dan kafir a'ammu min ayakunu min ahlil kitab wa min ghairi ahlil kitab kok mau lam yakunil ladzina kafaru iso min ahlil kitab iso wal musyrikin. Nah, ning bab kepemimpinan hum millatun wahidah, asal tidak Islam namanya kafir. Itu disebut la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunillah. Terus wa may yaf'al dzalika falaysa minallahi fi syai'in illa an tattaqu minhum tuqah. Paham sih kalau maksudnya? Makanya ada 3 bab. Bab wilayah. Kalau bab wilayah itu asal tidak mukmin namanya kafir. Baik ahli kitab maupun tidak. Sama-sama enggak boleh diangkat jadi pemimpin. Ada bab nikah. Kalau bab nikah kita bedakan, ada kemungkinan menikahi kitabiah khalisah. Meskipun kita tidak pernah tahu yang khalisah sing ndi. Tapi kita harus tetap ngomong kemungkinan halal. Oke, darani mesti haram yo keliru ngayate napa wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Paham ya? Terus ketiga ning bab ilmu kalam. Nah ning bab ilmu kalam asal ora iman ya salah. Hal ghairul Islam millatun wahidah am milalun? Qalu millatun wahidah. Mergo istilah pangeran fama dzal ba'dal haqqi illa dhalal nggone ilmu tauhid agar liyane bener. Salah, cek salah dengan gaya ahli kitab, cek gaya Yahudi, cek gaya Nasrani asal fama dzal ba'dal haqqi mesti illa dhalal agar liyane bener yo. Dalam hal ini kita harus lebih percaya mufassir karena lebih spesialis. Paham ya? Mau coba geger ke bumi belum dulu ya Allah. Wah, serapa pantas. Meskipun kita ini bukan urusan apa-apa, saya lebih percaya mufassir yang spesialis memang. Oh, Imam Suyuti, Imam Sawi yang spesialis bahasa. Orang mufassir terjemah. Aku bingung wong. Nah, tapi kita tahu lah. Kita sebagai orang hafal Quran tahu memang sekian ayat itu menunjukkan di bab teologi ketuhanan itu memang jelas ayatnya fama ada batal haki ila dolal. Itu juga bab wilayah tauliyatul kufar. Tauliyatul kufar jelas ayatnya la yattakhidul mu'minuna al-kafirina. Cek kafirin cek ahli kitab cek ora. Nah, kebetulan di Maidah yang disebut itu yang ahli kitab. Kan la tattakhidul yahuda wan nasara. Tapi sebut ayat itu ditakmim oleh ayat yang di juz 3 tadi apa? La yattakhidul mu'minuna al-kafirina Jadi kalau sering di malah takok aku ora gelem takok ngrasa pinter dhewe. Sing hafal Quran kadang ra paham, sing roh hukum ra hafal kan ra roh ayat. Kelemahannya orang ndak hafal tuh gini ya. Ketika dia dipaksa menganalisis ayat 51 ya dia akan berkutat di 51. Kan apa bandingno ayat liyane ra apa? Syarat bandingno kan apa? Lah ra apa apa bandingno. Jadi makanya harus dipisahkan. Makanya di bab faraid misalnya, di bab faraid. Hal yarisun nasara al yahuda. Padahal ikhtilaful millah itu mesti ulama khilaf darani yo be ora karena kemungkinan famada batal haqqi ila dolal apakah milal di luar Islam millatin wahidah pokoke dolal apa dianggap milal. Tapi bab nikah jelas enggak. Bab nikah kita halal nikahi mukminah muslimah. Tapi ada kemungkinan halal juga
nikahi kitabiah khalisah. Tapi tidak mungkin halal nikahi musyrikah ayate wala tangkihul musyrikati hatta. Paham sih kalau maksudnya? Makanya kalau ada tafsir begini wa alla ba'sa wala jazaa, ini tentang musyrik Mekah. Paham ya? Karena keyakinan Yahudi Nasrani malah wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Paham ya? Jelas ya. Artinya kalau mereka meyakini ada ba'as, ada jaza. Cuma posisi mereka untung kata mereka. Tilka amaniyuhum. Maknanya napa? Suwe-suwe terus wonten ayat laisa fi amanikum wala amani kita. Mulai dari Imam Ghazali ayat iku paling menyindir kita. Soal mlebu swarga iku ya ora nuruti khayalem. Wong Islam lah dikitopi pangeran. Iku ya ora nuruti khayalem, ya ora nuruti khayale ahli kitab. Para loro kowe. Wong Islam lah dikira kowe ada arep-arep mlebu swarga bisa dipikir laisa fi amanikum wala amani ahli kitab. Soal mlebu swarga ya mbok. Misale wong Yahudi Nasrani jelas gak mlebu, wong Islam yo ora mesti mlebu. Kasuse yo wae. Nah, tapi kowe kudu yakin mlebu. Kapane ra jelas. Kapane kapan? Wah, 2000 tahun ning neraka ya. Nek nganti bagian inventarisir lali bar. Nek ora bakal lali tapi bagian sing nulis-nulis. Wah, wis kliwat tanggale. Ane percaya mek pangeran ya. Mergo malaikat iku wis repot. So malaikat kula niku piye mek malaikat wajib takdim tapi malaikat iku sentimene mek Bani Adam yo tinggi. Kula nu gadah hadis ngumpul hadis betapa malaikat itu sentimen mek Bani Adam. Ya oleh wae ya ora kadang ya terus. Ya ana ya wae. Malaikat teng langit itu ketika ana nabi liwat badhe sowan pangeran. Iku ana sing diutus pangeran. Kowe salamu mbek iku maksudnya pas iku ora disebut Muhammad mbek iku. Gusti, mosok kula sing ibadah jenengan suwi kan uruk salam mbek piyambake. Terus kan Nabi. Iku Muhammad kekasihku las hidup gelem. Malaikat ya angel juga kongkonane. Demikianlah sahabat kajian Ghosba yang dapat kami sampaikan. Semoga dapat bermanfaat untuk kita semua. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.